hati-hati jalannya, dilihat. Ayla mana Ayla? Udah di depan. Hati-hati Ayla. Tunggu sebentar ya. Ibu Dura cantik. Aduh. Ini tarifnya kalau berdua 15.000 tadi ya. Iya, per orang ya. Ini per orang tiket masuknya 15.000. Murah meriah 15.000 semua. Dilihat. Anak aja saya mau ke. Iya. Awas. Iya ada. Iya nggak apa-apa deh. Ini pemandian air hangatnya guys. Dan ini view-nya, masya Allah, bagus banget. Aduh, dari situ Jember. Ya nggak apa-apa. Surganya anak-anak ini mah, masya Allah, happy banget. Ini kebetulan lagi ada yang kosong, jadi masih nunggu penuh, diisi satu-satu guys. Asik. Ayo. Uang ini nanti tak masukkan itu. Tepuk tangan. Berbeda. Ayla. Ayo mencolot. Gimana? Asik. Aku berikan cintaku
Aku berikan sayangku, namun nyatanya mungkin semua kan berbeda. Ayo Om. Gak pengen tak. Ayo bareng-bareng. Gak pengen tak. 2, 3. Gak pengen tak. Koyong ini rasanya wong kadang rino wengi atiku rasane bebas tansah kelingan pengen nyawang sedelo wae wis kemo tenang niki Pak Dari cinta janji segane kowe ngapusi nganti seprene suwene aku ngerteni asik Cendol dawet, cendol. cendol dawet seger cendol cendol dawet seger piro terus Katiro lupa limo enam bituan ada kita hey kita hey kita hey ini kedua foto yang kamasa ya tujuh kampiannya sing ning terus Katiro lupa limo enam bituan kita hey kita wah terus memang hibur teman-teman Susi Kreto kudu lambi anyar sing ning jero mari ngene silakan yang mau request ya kudu wangi mawar sing tak sawang mripatku Losong dan lanjut lehmu WhatsApp tangan di atas cepak kejar dan yang ngercedak juga tenang diri koyeng makanan konan kabarmu ibu orang gawe aku sepaneng di matamu aku iki ora tau bener kabeh masalah wis paling pinter ya wis ben duwe bojo sing galak ya wis ben sing ngomongane sing gawe aku susah nanging aku gak bisa tak tompo nganggo tulus sing ati tak trimo sliramu tekan saiki mungkin wis jadi jodone senajan kahanane koyo ngene ibarat kepiles sing wis aku gak bisa tak tompo nganggo tulus ning ati tak trimo sliramu tekan saiki mungkin wis jadi jodone senajan kahanane koyo ngene yo wis ben duwe bojo sing galak yo wis ben sing ngomongane sangat seneng gawe aku susah nanging aku gak bisa tak tompo nganggo tulus ning ati tak trimo sliramu tekan saiki wis jadi jodone senajan kahanane koyo ngene Tuh